Rama menyang salah lele bayang motor macet lan kaya wong mati ora apa yen apa mateni bocah yen rep kale aduwit seneng kowe ya seneng ra duwe duwit minggat kono ngetana paling ngelangan apa sediane kelakon dimune sikarane ayo bangun rumah tanggane nanani enak asih siapa lan permati carane pang senapa samudra pang penatane serarame carane seni tradisi ayo diuri-uri
wong wanita dasar nyoto kula sampun jajah praja ing Ayogya Surakarta Sekar kawisinawe sekar melati dasar manis merati aduh Gusti senare wangi pati geni pitung
netepi ingkang sumpah prajurit kadya bela bangsa pilata ing nyawa dadya prataruna kusum maning bangsa jumangkah ing yuda sang satriya tama netepi ingkang sumpah prajurit dadya bela bangsa pilata ing